Jadi ceritanya delik nang ngisor nganu kuwi mau. Drainase. Oh, drainase. Dadi rada gede nek bis ngono. Heeh. Kayak boleh dawa ngono bis. Nah, cepat nang kono to. Kok nanggon bis kuwi mau nek misale nganu kan petang to Bang misal. Enak siluet tangan ngene gitu. Heeh. Tak kira sembahe iki sing nang kali. Oh, wis saben dinane kuwi mau ya. Saben dinane. Lha kok ngidul lah kok marani aku kae. Tak koyo tangane ngene-ngene iki. Kok malah dubur iki. Apa nih kan? Openingnya apa? Nganu, sobat. Selamat malam kembali lagi dengan kita Dharma Taruna. Ceng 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 ceng. Ngono kuwi. Ya, ngono kuwi bebas. Dharma yo. Dharma. Saka tembung Dharma iki saka singkatan Darmawan. Tarunane Taruna itu kita itu sebagai jiwa muda itu harus apa ya tarunanya itu duwe jiwa. duwe jiwa Oh. kesatria muda. Jadi jiwa kesatria muda yang dermawan ngono. Yes, Oke. itu penafsiranku dewi. Asline yo bu. Ya kuwi Deni kok mbiyen sing jenenge kali. Lah wong mah ra teko. Di prank aku iki sing odo-odo malah ning Semarang. Wah, itu nanu kok jeneng Dong. Jadi anu pemirsa ini pembahasan malam ini adalah pembahasan sak ketemu nih. Ketemu nih, tinggung nisian-nisian. Tinggu sen kegabutan bahan orang ngopo-ngopo. Mane ra pentas, Nduk. Bahan ra pentas. Nah, Ini kira digawe etok-etok pentas. ya karo nganu apa latihan improve. Oh, jadi kan yo kadang-kadang terus bagi misalnya bareng bahas apa ono terti meneng. Oh, toh. Ini bahas apa meneh iki? Ya kuwi tinggo latihan ben sesuk-sesuk iki nek seumpama ditanggap atau iso. Oh, Wis mumpuni ngono. wis mumpuni ternyata. Ngene-ngene. Itu apa ya? Apa ya Apa, pemirsa? apa. Udut apa? Bebas pemirsa. Nek ning TikTok kuwi ketok sing anu. Iya. Jadi iki ora tayang nang TikTok iki dadine tayang nang YouTube. YouTube, iya. Ora ditayangke nang TikTok kuwi mau. Ya mau yo rekane tak kon ngewangi ning yo. Adi omah turu ya mau. Mbak, Tobat. Yo sementara sak kamera sih. sak kamera sik Nah, wae. iya. Saya penting mlaku. Sebenarnya yo ono kegiatan. Heeh. Anu nyambung mau kae, Mbak. Cinggon. Mau kae. Apa? Cerita-cerita mal. Horor-horor. Wah, Demit-demit. Wah, ini aku urung join iki mau. Masih on the way. Ada apa ini? Yo. Iki yo ora ana apa-apa ya mau men ngomong-ngomong sadurunge direk. Ngomong-ngomong. Oh, ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong. Dilare pembahasan iki mau pas horor. Medeni. Apa kuwi? Sing dibahas iki apa kok iso ngasih medeni iki? Yo pisanan yo mau apa tema iki? Anu nggon nek ning nggon lakon kan kadang sok ana sing apa ya tembung iki wingit ya. Bingit. Iki kaya lakon-lakon Gamane lakan ketoprak ngono he. heeh. Ya lakon doprak ana sapa? Ya Ki Ageng Mangil. Oh iya, heeh. Nyi Roro Kidul, tokoh-tokoh lah. Iki biasane kok ana sing ya mbuh sing kena alangan, mbuh sing ngopo. Jadi bisa dibilang hawa magisnya di situ itu nang kono ki rada anu, rada kental ngono. Nah iya. Nah, ya kuwi. Lah saiki nganu. Ya nak menurutmu Heeh. ngopo kok ya kok sedomo iki mau nak arep gawe lakon iki umpama arep nglakokke lakon iki ngopo dadak kudu izin dan lain sebagainya nang nggon sing bersangkutan ngono.
Ya mungkin ya nek misalnya menurutku ya. Karena mergo kan kuwi iki bocah campuran kamu kuwi ya. Mergo masyarakat sekitar wis menganggap kuwi iki contoh katakanlah Nyi Roro Kidul. Nah kuwi kan wis sing diagungkan. wis diagungkan nang Jawa, terutama nang nggone dhewe iki nang pesisir kidul ya. Nek Bantul kan pesisir kidul lek dhewe. Kuwi wis magisi iki wis kental gitu mbiyen. Iya. Heeh. Dan terus bare kuwi yo nang kono ki yo ibaratnya kaya masyarakat Jawa ki do nguri-uri kuwi. Nguri-uri kuwi. Kaya misalkan setiap setahun sekali, setahun pisahan kae enek labuhan barang ngono kuwi. Oh iya. Ini kan termasuk nganu apa ya kayak mengagung-agungkan secara tidak langsung ya. Cuman kan kuwi mesti eneng ya kuwi mau Jawa Di iki. samping kan ada tradisi kan. Betul. Ya, kuwi maksudnya Iya, ada Nguri-uri tradisi. anggolek tembung ada tradisi. Nanti tekan mengagungkan. Ya bahasa Jawa ki angel. Angel ya. Mulai neng ilat iki wis kaya piye ngono nek menguapan sok kleru. Kepleset-pleset. Ya nek menurutku anu. Dadi ngopo kok setiap lakon ya aku menggambarkan Kageng Mangir wae. Heeh. Aku dhewe sebagai pemeran ketoprak anyarang. Sing wis kondang. Kuwi Wis kondang. kondang apa? Tekan ngendi-ngendi ya. Iya, tekan lor. Kuwi dadi aku tahu ya oleh cerita saka wong-wong tuwa. Ngopo kok nggonku dhewe khususnya dusunku dhewe kok ora tau ngakokke Ki Ageng Mangir. Ora tau mentaske Ora tau lakon. mentaske lakon Ki Ageng Mangir. Aku sempet takon lho ngopo ya, Mbah? Heeh, kuwi alasane apa kuwi? Ya kuwi do rawani. Lho lah kok rawani ngopo? Ya pokoke ana sesuatu alasan sing marake wong kuwi rawani ngono. Ya nek menurutku ngopo kok dadak semono kepepete memerankan kuwi. Katakan memerankan Mangir, ngopo kok dadak kudu izin dan lain sebagainya. Kudu nyarati Izin dalam tanda kutip itu tidak izin ke dinas kebudayaan apa-apa ngono enggak. Atau Jadi ya nek menurutku kuwi menghormati karena awake dhewe wis nglakokke kuwi ya tidak ada salahnya kita izin ke Mangir lah di sana yang bersangkutan ya ke Mangir. Nah menurutku terus karena itu juga memang nek krungu saka cerita-cerita ya karena kuwi kisah nyata. Oh iya, Jadi sejarah. ora carangan ngono lho. Hmm. Ora carangan ya alangkah baiknya ya tetep izin kan ada wong Jawa ngawe kan engko nek seumpama nang proses kuwi mau kok nek kleru. Makanya aku ya krungu ya wis pirang-pirang krungu. Dadi setiap ana sing tau cerita aku ana ya kan. Akoke Kageng Mangir dilalah pas arep pentas apa sing dadi lakon ki kena halangan apa ana tau sing cerita aku ngono kuwi. Lan kuwi anu alangane sing tau dialami karo sing nglakokke kuwi mau fatal ora Mas Wini. Kecelakaan tapi tidak fatal. Lek main cerita koncoku lho, cerita koncoku. Iya. Saya pernah ngalami. Oh, padahal kuwi arep pentas, dhek arep mangkat pentas. Oh, jadi wis hari H. Hari H. Kuwi Ya piye ya ngono kuwi ya ku mau paling kembung. Ya menghormati lah. menghormati. Menghormati yang ya jeneng kisah nyata to. Tegese ya sejarah. Sejarah. Mambu-mambu yang biyen kaya ngopo kan ya dhewe ora ngerti. Ora ngerti. Nek cerita carangan mungkin nek menurutku ya tidak perlu seperti itu. Nah nek iki gandeng awakmu iki kan ya wis nek kowe mau ngarani pemeran ketoprak anyaran. Tapi nek Pancen anyaran. ora nek menurutku kan kowe wis tekan ngendi-endi iki. Iya. Pernah kira ngalami hal sik kaya ngono kuwi. Jadi misalkan awakmu pentas ning ndi ngono iki, apa melu pentas nggone rombongane ngendi ngono ya. Terus nglakokke lakon sing lakone kuwi sumbere saka kisah nyata. Apa kancamu ngono lah selain kuwi lho, selain
apa Ki Ageng Mangir. Sak kelinganku tau. Ning kudu aku lho sing ngalami. Heeh. Dadi dhisik ki tau ning kuwi ya mergo kuwi padha aku ya ora iso piye ya. Ora iso memastikan ngono lho mergo kuwi nglakoni kuwi padha aku ora iso memastikan. Sing jelas dhisik pas arep pentas Rebon dhisik iki. Rebon nang Dienggo pentas Rebon nang TBI. TBI heeh. Kuwi lakone ya bersangkutan karo Nyi Roro Kidul. Nak ora kleru dhisik judule Lampor apa ya? Oh, iya. Kowe melu nek kuwi lampor. ora. Dene ra melu. Ora melu. Sing ketut yo para her-her to. Her iki. Nah, Oh. oh. Dadi posisi kuwi aku ketut, ndulalah aku pas oleh peran joget nih. Nah, dadi kuwi ana sing oleh peran Nyi Roro Kidul kuwi dhisik. Heeh. Yo kancane dhewe ya saka Pandak kene. Ya berarti yo nyandang kaya sing digambar-gambar ki ngono kae. Oh. Hal posisi pertengahan latihan dhek yo kecelakaan. Heeh. Kecelakaan pas semangat kerja kuwi akhirnya dhek ora iso neruske dadi peran kuwi. Sopo mbah dhisik? Lili dhisik. Oleh tanggoku kono. Oh, heeh ning ya. Siangan ya? Lili. Dhisik sing dadi Lili kuwi terus akhirnya diganti karo Mbak Saras. Sindene Oh, Bambang. Garingan tambah. Kowe nyunggi kae. Aku ora nyunggi, aku ora melu nyunggi. Aku mung dadi sing joget-joget kae lho, dadi buta-buta kae lho. Iya, iya. Jamane viral-viral TikTok kan wae. Heeh. Sing joget. Neng. Apa tadi lali aku kok ya. Kae. Heeh, kae jogete kae. Jogetane dinggo ning ketoprak. Iku nang ketoprak. Ya, inovasi. Inovasi. Memperpadukan. Nah, jadi band ketoprak itu bisa dinikmati kalangan pemuda-pemudi. Nah, iki kan sasarane nek cah nom-nom kan saiki ngono kuwi. Piye carane ben supaya cah nom-nom saiki iki kenal karo budaya kuwi mau. Lampor. Nek mbiyen pas kuwi pas zamane nganu. Kuwi awal-awal lah. Kowe Ya ora. kowe wis kawakan. Ora. Awal-awal toprak gabungan nek wis adi. Iya nglakoke nganu ya, nglakoke Ki Ageng Mangir. Yo kuwi nganu apa? Wis posisine ijin, wis posisine ya klamit lah. Heeh. Klamit wis posisine klamit. Nah, bali saka petilasan petilasan sing kuwi Mangir kuwi. Heeh. Kuwi yang ngono kuwi ya sing dadi baru kelinting karo lali aku sijine. Komen sing digelutke karo baru kelinting. Heeh. Kuwi yo balik saka anu yo kecelakaan. Ning yo pas anu Raden Ronggo. Sing dadi Raden Ronggo. Sing dadi Raden Ronggo karo anu sapa baru kelinting ku mau. Dadi hari H kuwi ngampet ya. Ngampet loro kuwi. Dengkule pas ngedengkul tau kecelakaan dengkul. Dong iki posisine sila ngadeg. Oh, Mergo loro kuwi mau. Diganti ngadeg. Wah, ya piye ya ngono iki. Ya nak arti sangkut-sangkutke engko didarani Nah, kepiye. ya kuwi Ning nak ora kok ya ngepasi to. nak ora kok ya Saka kedadean iki wis bola-bali Oh, ngono. saka pengalaman-pengalaman kuwi lho to. Pengalaman kuwi lho. Nek Ki Ageng Mangir kaya tau di sini perake to, Mbak? Awakmu kayane tau melu to kuwi? Aku nak sineprak urung tau melu, aku dudu dak sineprak. Oh, Kene ning dak sineprak. Carangan biyen. Oh, Carangan. Pas zamanku carangan, pas zamanku. Lah wong sineprak ki lawas kok ya tegese iki wis generasi dhuwur-dhuwurku aku wis ora mlebu ya ora katut ya. Aku membel pisan padha. Wong wer kuwi. Oh, ya ora. Soale kuwi aku tau apa ya? Tau ndelok Hmm. sineprak wingen pas kae anak workshop apa ngono kok. Awan-awan ndono nang nganu. Nang TBY. Pas workshop kuwi.
Oh, ya kaya workshop ngono lho. Terus bar kuwi distelke sinetrak kuwi. Ya kuwi ceritane nganu Ki Ageng Mangir. Mangir. Oh, tapi cuman cuplikan-cuplikan ngono lho, Mbak. Ora kok langsung full ngono. Jadi kaya cuplikan-cuplikan ngono. Ora ngerti aku men. Nah kuwi Ora nemoni sing pas aku yo mung carangan kuwi aku melu pisan tok. cara kuwi. Kuwi Ki Ageng Mangir ku ya urung paham karena kan Ki Ageng Mangir ki ya regenerasi to. Iya. Ya ming sak ngertiku aku ya tahu maksudnya sharing-sharing karo koncoku. Karo koncoku wong serandaan kuwi. Ya sebut merek wae jenenge Mas Prayit. Oh. Aku sempat sharing-sharing. Itu Mas Prayit ya. Heeh. Tukang nulis naskah. Heeh. Aku sempat Tulisannya sharing-sharing. Seneng Seneng banget tulisan. kuwi. Ya peng aku les cerita Ki Ageng Mangir pertama ki nek menurut versine Mas Prayit kuwi dan sepengetahuan Mas Prayit kuwi asmane Megatsari. Megatsari ya apa ya ngaran Megatsari. Kuwi saka daerah wetan. Heeh. Aku ya meng sharing-sharing agi tekan kuwi. Mungkin nak dheweke ngerti. Iya. Kan biasanya nek seorang penulis ngono kan ya tetep anu to. Heeh. Tetep nek misale ngono ya goleki kebenerane. Iya, tapi nek sejarah iki saiki angel nek arep goleki Oh iya. kebenarannya. Simpang siur to iki. Lah yo penulis sejarah rata-rata yo wong jaba. Wong jaba. Wong luar kabeh sing mau niki yo yen sewu njajah yo nulis. Nah iya. Budayane dhewe kan tulis menulis ketok ya ora pati yo Heeh. anu ora pati yo terkenal. Ora pati yo tinggu. Budayane nek ngene dhewe kan ngobrol, Heeh. ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong ngene iki. Model ngene iki ya. Gendu rasa. Gendu rasa. Kuwi nek toprak mau ngono kuwi. Yo iya yo. Soale yo sing pas pandak kae yo ana lakon delalae. Ana tokoh Nyi Roro Kidul. Heeh. Ning mbuh nek sing kuwi aku ora ngerti soalnya pas kuwi tim produksine isih sing sepuh-sepuh biyen. Jadi aku ora ngerti ana apa. Ning alhamdulillah pas kuwi ora ana pemain sing aneh-aneh, ora sing kepiye-kepiye. Tapi yo kae jare ana kae ya. Mbuh kering, mbuh ngopo pas Pas proses kuwi iya. Ini detailnya rata ngerti. Berarti ya pancene kabeh iki amrih saene amrih Piye-apike. piye-apike. Piye-apike ben ora kepiye-piye ya. Nah kuwi. Heeh. Piye-apike ben ora kepiye-piye. Alangkah baiknya ya kudu ngono kuwi. Lampit jigik ngono ya. Klamit jeneng wong Jawa to. Ayo tembunge piye. Tembunge piye. Budayane dhewe juga to ya. Budayane dhewe juga. Yang kok kuwi yang karo wong tuwa wae ya kudune ya ngono. Lah iya. Pemenah sing kuwi dikatakan tokoh, seorang tokoh sing memang yo sing agung dikenal nang masyarakat luas kok to. Selain lakon ngono kuwi pernah ora Mbak ngalami misalkan pas waktu pementasan. Nah, pementasan kuwi ora nang nggon sing istilahnya anu ya ora nang nggon lapangan ngono lah. Soalnya nang omahan iki. Heeh. Nang omahan apa nang kebonan. Nah, terus enek gangguan sing saka ya enek gangguan ngono lah intine. Pas waktu pementasan itu. Pernah ngalamin enggak? Enggak, aku belum tahu. kuwi donge si Deni dong. Deni tahu. Deni tahu Deni tahu. ngalamin. Ini malah ra mrene iki. Anak aku ki ngalami menganu e. Tahu pentas urung suwe kuwi kan. Hah? Urung suwe ya tahun-tahun akhir-akhir tahun wingi. Wah, kuwi kejadiane ora ana sing delok. Udan terus soalnya. Wah, kuwi yo anu kuwi. Nek
jenenge alam iki ya wis ora iso dianu ya, ora iso dimengkonah ya. Kuwi mergo kan terus soalnya ora terus halal sing BP ora. Nah iya. Salam. Berarti orang ini biasanya kan ngecek BMKG sih ki. Tapi luput dilale ya saking semangate kan. Ya wis. Tapi ya ketok ngono kuwi yo rasane nang anu iki kurang marem ngono ya, Mbak yo. Nah iya. Kurang kuwi. marem. Tapi yo dhewe pentas kae yo. Magrib ana seripa. Wah, kare dhewe wingi. Kae sing apa jenenge? Nanti Gesek. Sandiwara basa Jawa kae sing Oh. lakon gesek kae. Oh. Wah. Trontong-trontong lho nyapu warna-warna kayak lampu kelip-kelip barang wis. Bel magrib ana sripah tanggane. Wah. ya cerak saka kono ya wis. Ya wis Lah sampe piye meneh. Ya Yo sing delok sithik. Ya rada oleh ana komen-komen sing ngono kuwi ya ora apa-apa. Oh ya kanan to kuwi. Kanan. Sen. Ya dhewe wis ngupayake ki apike to. ora disengaja. Aduh sengaja wong ya wis disiarke nang rapat RT barang ya. Ora kok pragmatis no. Ora pragmatis. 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 Ora pragmatis wong lho wah aduh lho kayak pamflet to tekan ndi Tekan di ngendi? Oh to. Turut dalan ngumumke, oh to. kan ngumumke sing kono desa kono dhewe dumumke nang rapat RT. Ya Pemaine yo ngumumke nang ngene kanca-kancane, oh to. Ning yo piye maneh lah kuwi mau kahanan tur dasare yo kuwi mau. ya alangan kok ya soalnya. Mm-mm. Nggon bab ngomong ke renek ra asine budayane dhewe ya kejawen lah. Kejawen. Kejawen ya berarti ya bab-bab sing ngono kuwi sing ya bisa dikatakan apa ya nek ngono kuwi tembunge apa? Gaib. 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 Hal-hal gaib. Kan kadang sok njuk disambut pakai karo apa? Ya nek disandingkan karo agama kan ora iso. Ora gathuk kuwi. Itu wis beda Oh. konteks soalnya. Nek aku ndelok dhewe kejawen kan asine kan kuwi berarti gaya hidup. Gaya hidup. Nek nggon bab agama rak wis kuwi wis nggon ya Keyakinan. urusan pribadi. Berarti ya ora iso disambungke ya. Rasa disambungke. Ning suwe-suwe iso ilang ora ya jeneng kejawen kuwi. Ya ku sing mengupayakan ben supaya relang ya kaya dhewe iki mingan. PR awake dhewe. PR awake dhewe karo sesuk anak turune awake dhewe. Lah Lah iya. ngilangke ngono kuwi lah iki ya piye ya jeneng Jawa iki Aja nganti ilang jawane. aja nganti lang Jawane. Ya kuwi karo tembunge kan asine ya mau gaya hidup wong Jawa sing asine iki wis ditata Heeh. sedemikian rupa kaya ngono kae sing apik saking apike ngono kae. Ning ana ya ana Ya, pengaruh-pengaruh ya Budaya-budaya katakanlah budaya-budaya njaba. Heeh. pengaruh-pengaruh ya PR awake dhewe tambah sing kudu sing mau niki ibaratnya ming ya ngomongke soal apa unggah-ungguh basa saiki dadi tambah karo kuwi mau iki asine iki kejawen iki ya kudu sesuatu sing apa musyrik apa lah Iya, gitu. iya. Tapi kuwi ya iso diomong ambigu lho, Mbak. Ambigu ki apa ya bahasa Jawa ya? Yo multi tafsir. Ah, multi tafsir itu padha wae bahasa Indonesia kuwi kok. Mergane piye ya? Dhewe nek seumpama ora iso mengikuti zaman, ya dhewe ra iso. Anu, istilahnya ngeflorke. Nah iya. Ra iso ngeflorke nang nggone masyarakat, ra iso ngeflorke nang nggone bocah-bocah saiki. Soale kan yo bocah-bocah saiki iki delokane iso diomong ya sosial media. Nek dhewe ra iso mengikuti kuwi yo PR meneh kuwi. Ya Maksudnya dhewe kudu apa ya? Kudu berjuang ben supaya Jawa ora ilang Jawane. Ning Iya. dhewe kudu iso bersosial media. Ya iki salah sijine. lahirlah iki. Heeh. Ya salah sijine wujude yang Ngene iki ya sak wujud-wujude. terlepas engko ya asine akeh banget ana pentas ana macam-macam media-media yo nek yo PR. Soale yo
ya mau gawe paham iki gaya hidup tutu suatu kepercayaan. Iya, Anu asin yo kaya nek ning Jepang yo apa gaya hidup sing apa? Sing opo? Zen Jepang. Zen. Ngono kae lho, mate sing nggo njuk apa? Slow living barang ngono. Oh iya. Nah, sini kejawen kan mlebu ning nggon ngono kuwi lho, ning gandeng ya wis karo wong-wong biyen sing ora dibabar sing bener-bener iki ki asine ngene-ngene lho Le. Ora ngono kuwi, ora ono omongan kok ngono kuwi ya akhire menggok to. Ya asline mengalir, Mbak. Asline nek seumpama sing isih kamur-kamur kejawen iki luwih peka. Maksudnya luwih peka iki ora dibebasne kae iso ngerti. lah iya. Heeh, lho. Misalkan kebiasaane saben dinane wong tuwa nek dhewe iku piye? Nek seumpama bocah kuwi mau tidan terus bar kuwi ya bisa diomong peka karo kebiasaane wong tuane mesti yo melu nguri-uri. Melu toke. Karena ya apa ya? Gaya hidupnya wong Jawa iki iso diomong murah. Kan daripada adoe mengikuti gaya hidup sing Model saiki. Model saiki lho. Lah iya. Ya kuwi mau. Ya mergo ya soalé ya bener ya mate kudu nek wong sing wis gadekan wis peka terhadap lingkungan liyane ya oke ora masalah, tapi tangtangane saiki rak iki wis ibarate ana pengaruh liya sing luwih menarik lho kaya HP kaya Nah iya. macam-macam kuwi akhire sing dong iki wah iso titen iso liyan-liyane dadi ora titen dadi ora ngatekke kiwatengen sibuk dengan dunianya sendiri ngono kae. Padahal ya nek jeneng HP ya saiki HP iki sine warna-warna aja. Wah iya. Kode nuklir. kode nuklir. SDISS Rati ya. 56. Apa kuwi? Kuwi kok sing ngirim kuwi kok. Aku saka Bayu wingi lho sing episode wingi lho. Oh, episode lagi. Nah, misalnya saya orang delok episode wingi, bisa didelok nang Di bawah sini. di bawah sini. Ya. Channel YouTube-nya Dharma Taruna. Pokoknya anggere buka Dharma Taruna nang kono suka banget di sini. Komplit. Komplit. Iku komplit ya meng bisa tak anggap ra cetha ngene iki. Komplit iki kuwi. Komplit ya racet to. Nek kurang jelas iso request esuk digaweke video. Ngono ya. Pengen jaluk tutorial apa? Heeh. Tutorial apa? Ngarit to. Kowe do pengen iki dotokan bahas apa ngono? Oke. Oke, Komen di bawah. komen di bawah. Komen di bawah. Like dan komen aja lah. Subscribe aja lah. Share ke teman-teman kalian. Nah, Engko lek ngono kuwi nek sak rampung dong oh, iki. ya ora apa-apa nyicil kok ya. Dadi do takon apa wae, insyaallah iso Dharma Taruna iki. Takon bab Daud insyaallah kita bisa menghadirkan wong sing tukang Daud. Nah, kuwi. kuwi. Ora kok awake dhewe iki sing paling pinter dhewe iki Ora. Kita kan berusaha menghadirkan yang bersangkutan. Sing bahas Daud ya engko kita menghadirkan sing wong pinter Daud ngono kuwi. Dinggo jembatan. Pengetahuan ta ya. Wong sik gaweane nek misalnya pengen ngerti carane derep yang baik dan benar, ngepiyoke sing yang baik dan benar, sesuk ya diundangke. Heeh. Pokoknya bab apa wae request wae insyaallah kita bisa menghadirkan. Carane mimpin tahlil iso. Iso. Heeh ta? Heeh. Iso. Nah kaum kok. Kau kita hadirkan di sini. Engko tak mengne bapakku. Ngono. Sing apa? Balik meneh sing nganggo mobab klenek-klenek gaib dan lian-lian. Heeh. Nek aku sih penasaran ngene iki, Mbah.
apa keris kae. Heeh. Asli kok ndadak di apa diwarangi. Heeh. Warnanya gini Mas. Diresiki to. Oh. Nah, kuwi iki apakah memang ben supaya niki wesine iki mau ki awet apa ana memang ana apa ya? Hal tujuan lain ngono. Heeh. Ngono kuwi apa? Oh. Piye ngono? Dadi nek nggon bab warang mewarangi. Aku sempat ya wingi yo takon karo salah satu empu nang kene lah nang daerah kene nang daerah Ngarjo. Ana keris sing nek diwarangi kuwi malah nipiske bahan. Oh. Nah, memang kok pamore terus ketok. Oh, iya. Dadi kan terus iki mau ora surat diresiki kan sing ana pamore dadi tayangan apa piye ra ketok terus kan pamore. Lah kuwi diwarangi. Terus pamore ketok menah iso kan ketok apik kae. Tapi kuwi ngilongi bahan, itu maksud ngilongi bahan kuwi ngilongi wilahe iki lho. Bahane diwilah. Saya tipis, nyelot tipis. Ngono kuwi aku sempet takon. Dadi saya suwe keris kuwi mau nek kerep diwarangi berarti iso entek. Dadi terus lah, terus solusine aku takon solusine piye Mas nek ngono kuwi ben Ben supayane keris ki ketok Pamore. pamore iso ketok terus aku. Heeh. Ya cara perawatannya salah satunya ya nang diminyaki. Dadi diminyaki kae ora terus Ben mambu apa ngono. ben mampu apa ben ketok mustise iki enggak. Heeh. Dadi ben supayane kuwi awet nek diminyaki kan otomatis ora iso kena tayeng. Oh iya, oh. Dadi seumpama selapan pisan apa ben dina apa dinyaki kuwi fungsine ben supayane pamore kuwi ketok tur ora ngelangi bahane. Kuwi Oh, dan iya. ora kena tayeng. Kuwi segi positife nek sing bersangkutan karo bangsa-bangsa sing ora ketok iki ya piye? Ya nek bagiku keris ki suatu mahakarya sing memang kudu diuri-uri apa nek keris-keris sing lawas lawas barang kan gaweane bumbu ngono ya. menghargai mahakaryane beliau ngono yo dirawat Iya. Nah, karo nek apa? Kan iki ana dua pandangan ya, maksudnya ana sing ngomong bahwa keris iki senjata. heeh Ana sing ngomong keris iki yo Pusaka. anu wujud ageman. Dadi seorang kesatria nek ora ngujeng keris ya ora kurang gagahe kurang ngono kuwi. oh Kuwi sing apa ya sih orang golek bener ning mesti pokoke loro-lorone bener karena yo dilale apik kabeh. Soalnya kan nek biyen nek ndelok foto-foto lho. heeh Iki yo dadi posisine ngene iki posisi Oh, perang numpak apa jalan lho ya. nggo nujes apa. Wah dimu medeni apa piye? oh Makane kan ono iki senjata. Iya iya iya. oh ya kae ya Nah, itu lho. Aku sih penasaran kuwi ya ono dua versi lah. oh ya Oh, piye lho. Jadi yang ya aku mau soalnya nek dikatakan senjata ya kuwi oke ketika di apa di apa, Dihuluskan. ya wangun lho. Tapi rata-rata nek ndelok Senjata. keris kan kaya ora landhep. Ora memang disetting iso nggo mecok apa iso nggo. Kaya misalkan pedang apa kapak ngono ya. Nah, yo nak keris biyen ki kan kaya ya aku sempat pernah ndelok si koleksi Mas keris lawas ya sempat demok barang ya memang ora landhep tapi kan mungkin kebanyakan lincip lah menurut kemungkinan kok biyen ki dienggo nusuk apa kepiye aku ya ora ngerti iki maksudnya dienggo senjata apa aman apa ya aslinya kabeh bener sih kuwi nah ya aku mau loro-loro niki memang secara fungsi Fungsional ya. ya mungkin kabeh bener sih bangane pembahasannya tuh dan bener kabeh wae ngono kuwi Besok ngundang sing luwih. heeh ngundang sing luwih ning aku anu nek Penasaranku ngono ya. nek keris gaweane Empung Gilangarjo Bucan landhep tenan. Memang dilandhepi. Heeh. Memang dilandhepi. Dadi ki wetenge landhep. Oke nang ngiris.
Nak gawane Empung Gilangarjo. Iso dimungi Ris. Heeh. Neng kan nek biasane keris kae nek kayak gambare apa jenenge cetok aran. Pamor. Enek pamore kuwi lha nek saka empune kono ya enek pamore. Ono pamore, tapi kuwatangan landhep. Karena emang bener-bener bahane sing digawe waja. Oh. Lah kan aku ping pindho apa ya tahun delok nang kelurahan Gilangarjo kuwi ana apa Pameran. Sarasean dan pameran kuwi lho. Oh iya. Ayo sempet delok sing gaweane Empung Gilangarjo ku landhep tenan, bener le domong berarti ya. Bener le domong. Nah, keris gaweane Empung Gilangarjo. Nah, aku krungu saka kuwi mah pas apa ana sarasian dan pameran dan jual beli kayak. Heeh. Ya ana sing pelapak sing yo memang dhek ya mungkin empu juga. Kuwi ngomong ngono kuwi bahwa keris asline dudu senjata. Aku krungu makanya aku mau ngomong ana rong versi iki, aku sing versi sijine krungune saka kuwi. Keris iki dudu senjata. Keris iki ageman, wujud ageman. Nek dikatakan senjata yo kudune ya ku mau posisine apa iso luwes ora kujengane ya ora kujengan cilik kan jenenge senjata kan kudune sing bener-bener dicekel pengkuh ngono ya. heeh pengkuh ngono kae to. Lah njuk apa aku ya ora ngulik sejauh itu sih mate ora njuk nanggepi anu soalnya ya pas kuwi aku kon moto kan. Dadi ora ndek wektu akeh. Ning iki pas sarasean kae ya aku sempat ngobrol sih ya karo penjual ya kan. Dia mengatakan bahwa keris itu bisa dikatakan kitab. Kitab. Kitab wong urip lho. Dadi mbok kuwi bentuke keris ki ya kuwi dhek ngomongke nang bentuke keris. Penuh filosofi. Penuh filosofi. Penuh filosofi kitab tentang kehidupan ngono. Dhek iki dadi iki ngopo kok gambare ngene iki tujuane ben wong murid ki ngene iki. Oh. Nah, kuwi sing ra dibabar ku mau. Nah iya. Lah ning nek supaya nek ben iso ngerti le macane kitab kuwi mau lho. Sing wujude keris. Kan mesti enek misalkan gambar anu iki ben supayane cita-citane tinggi apa piye ngono kan ngerti to. Lah kuwi ning goleki supayane iso maca kuwi piye? Lah iki aku kaya sempat dijelaske ning lali. Apa iki mau? Sempat dijelaske aku. Ya kok mangentut ki wae trembelane. Sempat dijelaske ngono kuwi ning aku lali kok. Aku yang ngobrol suwe karo kuwi. Nek ngomong-ngomong masalah kitab kan jarine nek Jawa ki eneng jenenge Prambon. Primbon Doro. Lah primbon kuwi. Lah ning nek seumpama aku golek-golek nang toko buku kae kok apa aku ning goleki ra iso? Apa kepiye kok ning kok ora tau nemu ya? Ora tau nemu primbon ngono. Heeh. Oke to. Ono to. Oke yo. Oke ya. Ora nemu, Mbah. Buku primbon oke. Oke kuwi apa sing cetakan lawas tekane anyar iki. Masih oke sing bahas ngono. Heeh. Oh. Kowe iki mbangane golek buku to. Heeh. Rekoso to. Nang Google oke. Wah, Kowe maca Google. padha wae HP-HP-nan kuwi mau ingin kok ketemune. Lho ning kan fungsine beda. Nah, diwaca. Diwaca. Browsing ya njuk goleki wonge wong kepiye. Wah, tapi beda meneh. Ya wis sak nyeleweng engko. Anak iklan siji ngono ya wis liwat e. Ya piye? Makane iki. Primbon iki nek primbon iki kali iki ana sing anu ya, ana sing nyeleneh. Mesti ya ora nyeleneh sing apa? Saru. Panas. Panas saru kok iki. Can Lah iku malu aku yang golek-golek to primbon kok ana primbon iki lah berhentilah ning nggon primbon Saru ki mau. Ya tak waca. Ayo piye yo. Ngopo kok sing diwaca kok ora primbon sing liya-liyane. Sing liyane ya wis maca. Dilalah terus ketemu primbon saru. Nek kok yo kok yo ono kok ngene lho. Lha ono gambar-gambare kaya ra kuwi. Ora nek ora ono. Mek ora apa tunjuk-tunjuke.
tulisan, bentuknya tulisan. Jenenge apa, Mbak? Apa ya lali. Aku ya tau anu ngono kuwi, Cik. Ning kono gambare kae aku ki. Wah, Kok ono gambare? Nah, dadi gambar ora terus gambar sing tidak senonoh kuwi enggak. penerbitnya sama Mbak? Nek apa? Primbon karo serat iki padha ora? Waduh, padha ora ya. Padha ora, Mbak? Kowe cek luwih ngerti ya dong ya. Ora ya, ora. Nek nganu nek apa hitung-hitungan barang kae yo ono serat apa serat centini apa. Hitung-hitungan Jawa ngono apa? Heeh. Metu dan itu dengan Jawa iki. Weton. Ya kuwi mlebune iki ning nggon primbon kuwi apa beda meneh. Iya ya. Jangan tuh nak ngono nak hitung-hitungan ngono kuwi kemungkinan lho. Kemungkinan saka ilmu titene wong biyen-biyen sih. Lah iya. Terus bare kuwi ana sing melek nggon tulis kuwi malah di tulis kuwi mo ya. Ya mungkin Ya iki sesuk PR dhewe iki sesuk golek wong sing narasumber sing mumpuni. Salah kon primbon. primbon. Kira-kira sapa? Kira-kira sapa ya primbon ki? Yo. Oh, aku enek sih. Ano, Ono sapa? anu. Pas jenenge iki Dimariati. Udu. Yai Menyan Kobar. Belum. Jenenge Oh, tenan oi. Tenan. jenenge menyang kobar. Ya Jeneng kuwi wong jeneng apa panggung, parapan? jeneng panggung. Cara dene jeneng kondange. jeneng kondange Ki Menyan Kobar. Nah, kuwi soalnya aku yen ya iso sok dolan dono ngono lho. Heeh. Dolan ning anak-anake kan bengkel motor dadi sok bengkel terus bare kuwi nek ngenteni mbek ngobrol-ngobrol karo Guru. ora guru mek ngobrol. Oh. Ngomong-ngomong. Heeh. Nah, ngono kuwi. Lah ngono kuwi duduhi primbon kuwi mau. Bukune primbon. Bukune primbon ya buku lawas ya wis. Cara dene ngono ya wis Ya ya lawas ngono kae Mbak. Nah, ngono kuwi. Nah, kemudian arep arek tak gomule ngono ora oleh kok nek arep sinau video. Kon ya mungkin nek misal tak gomule masih edan ngono dipaketeni. Wis umpama sesuk dijak ngene iki gelem ora ya? Yo, wis sepo kon. Seno. paling ya sak kakang di Mariati lah. Oh iya sedang lah. STW. STB. STW. Penting enak diplomat. Kuwi. Iso nek iso dihadirkan kan dihadirkan ngono lho. Dadi ben pembahasan iki ana kelanjutane ngono lho. Ya aku mau asine iki ngen-ngene Deni mau sing ra teko ngono. Heeh. Aku ile tekan kene mergo Anu, dikasihani Deni. mergo kene ngene anu ki Deni ngejak ngobrol-ngobrol. Ya ora biasane to nek ra dituruti tak ya Wah iya. momen to, momen ora tau omong dadi omong. Kae tenan kok. Nek nggon anu nggon apa? Nggon sing angker-angker. Balik kene iki yo anu sakle ya. Wis dis. Mbon winyet ngono mo. Heeh. Nek wong biyen yo jaman cilikku nggon gawat. Nggon gawat. Ning yo ono nak ngono angker iki tetepan. Ngono. Ayo. Wong nek anu kok nek sumpama ya kan akhir-akhir iki aku rada seneng mancing. Aku ora mau mbok kuni. Kan mancing, Mbok. Nanti nang kali kono. Padahal ngono gawat lho, Mas. Ora nang kono. Angkakno nek jenenge wong mancing kuwi. Nek biasane nggon gawat ngono kuwi. Mau kae. Mau kae wae gede-gede. Oh, kancaku yo oleh sudut gede Oh, sak empel. Heeh. Anu ya. Ning nggon Lah ning singup-singup wae mah. Lah iya. Oh, biasane nggon wit empring-empring ngono kae, nek ra kuwi nggon ya sing nggon petang-petang ngono lho. ya nek nggon mancing kuwi mau rak angger etel wae diwirwi apa meneng Amal. wae. Heeh. Meneng wae. Wah, lah ning aku tau cilaka ya mancing ngono kuwi.
Aku mancing wong telu. Nang kali ngono. Dok. Lah kuwi wong telu ku jarake ora cerak. Ngrene aku nang kene terus ngulet 10 meter, 10 meter meneh. Bengi-bengi ya Kak. Bengi. Lah aku mancing kan panjeran yo dasaran to tak ngelinting. Tinggal nyantai. Tinggal turu ora nyantai. Oh. Nah, tinggal turu. Ngono nek digondol muni glindinge aku tangi to. Lah pokoke ras melang nek ulo apa-apa ngono, Mbak. Ora, wis ora mikir nggon ulo barang nang ngono. Mancingnya mikir seneng ya. Turu, Des. Wis aku turu. Lah, wah keteplok lendut ra iku. Jan lendut kuwi. Udah lendut waplek ngono. Aku rek mureng-mureng karo kancaku. Trembelane. Lah rumah aku turu matok teplok lendut aku mureng-mureng wis ora karuan kae. Nah kancaku ya do bingung. Oh jarake ada-ada lho. Oh aku langsung tangi jungkir to wong iki depis tengok ngono nunggoni pancing iki mosok ele mlayu banter banget. 4 kali. Ora 4 kali, ya satu pokoke kelutan klonjono-klonjono barang kuwi. Otak orang-orang aku mah geni dureng-ureng. Lah aku ket mau kira apa-apa kok. Lah sing neplok lendut kuwi iki sapa? Nek nang wujud lendut tenan kuwi. Lah cethong rae kowe Pak lendut kabeh kok ya jan pasrahi kuwi. Diteploki lendut, waduh aku. Wah iki ra beres iki kamu. Berarti yo kemungkinan yo sing neploki lendut ki ra yo bangsane ono kuwi. Ayo kuwi. Bangsane sik ra gelem ngetok iki ya. Lah gulung panjang kuwi aku amor kancaku. Lah kok kuwi dong tok tunggoni ngono kuwi iso les sidak tenan kuwi, Mbah. Sidat apa? Ngompol ngandel kok. Jan kuwi asli teploki lendut tenan ra iku wah cilaka aku. Nah, bedok kuwi dhisik. Ning pas wengi kuwi ya oleh kuwi. Surung oleh iwak. Wong Lagi iki lekas loh. lagi lekar mas setengah siji. Lah setengah wengi kuwi ya. Setengah wonge wong rekane iki nunggoni ikan makan pagi sih. Nunggu ikan sarapan ya. Nunggu ikan sarapan ya jam-jam 3, jam-jam setengah 4 ngono kae sih biasane iki. Nah kok mah teploki lendut wis gulung wah. Ya mancing ora tau nek nggon sing horor-horor ngono kuwi. Mancing. Kolam. Dasare ya ora tau mancing. Oh. Mancing. Ning nek seumpama nggon-nggon sik horor sik pernah sing tau tok alami. Tahu ora nang ndi terus kejadiane opo? Seumpama iki Kuwi mah nek aku ning omah dhewe malah nang omah dhewe. nek ning njaba iki blas iso dikatakan ora tau. Nang omah dhewe mah kerep. Kuwi nang omahe dhewe. Omah dhewe. Kan omah iki apa tempat paling nyaman ya bisa diomong ngono ya. Tapi malah geganggu ngono kuwi, Mbak. Ya piye ya ora ngerti mah. Sesandingan. Ya mungkin kuwi ora teges ganggu yo enggak. Malah mung interaksi ngono bahasane wong-wong saiki. Ning aku jirae. Wah, lah kuwi Urusane iki kuwi. kuwi do nek seumpama kowe kendel, Mbak. Wah, apa penjalukmu iso keturutan, Mbak? Njak nomor ta wae ya. Takon ngono. Cepai bolpen no, petelot karo kertas kan. Kon nulis dhewe. Tulisan nih. Oh. Kuwi lha kuwi kok wira pulpene ngadeg obah dhewe wah gila. Mulai aeng-aeng. Yo berarti nggon-nggon anu kuwi memang can ono sih sakjane nggon gawat ngono nangker kuwi ono tetep. Ono. Saben kon mesti ono. Saben nggon mesti ono. Ya kuwi nek mbiyen kan aku le ya piye le keganggu kuwi. Ya nek kanggoku keganggu nek mbuh nek kanggone sing kuwi mau. Kuwi nganu pas posisi sadurunge rabi. Posisi Si Joko mbiyen. si bujang mah. Ngono kuwi. Si bujang Bujang nek Jokone Oh, mbuh. lah iya kuwi. Joko bujang. Kuwi mau nggon kuwi. Tapi saploke rabi yo berkurang adol. Yo pernah tapi berkurang. Ora kaya dek saurunge rabi. Mbiyen hampir tiap bengi mesti tindian aku. Oh, dadi gangguan iki tindian kuwi, Mbak. Yo tindian yo posisi aku ning ngarepan ngono kae. Heeh. Posisi yo
bengi ngene iki kaya ana wong teko ngono kae. Kayane semar tamu. Ngono kuwi. ora ana wong. Ora ana wujud ning krasa kaya sapa teko ngono kae rasane. Ning jero ya mau tindin. Nek nang omah dhewe iki jan anu rata-rata ki ya jan sok ngono kuwi aku dhewe ya sok ngono kuwi jeneng omahku dhewe kagian. Iya, tindin apa? Ya ora tindin diwirui, Mas. Oh ya wiru-wiruan ngono kuwi lho. Oh, aku nek wiru urung tau malah. Nek sing paling horor tak alami apa? Dipacecak. Oh, kok dipanjat cao, ngerti. Cecak mati ning jajare jenggirat kok iki. Tobat. Cecak mati lho. Tak mati. Jenggirat. Oh, kamare ra dituroni yo. Sesasi. Tapi aku udah cilik tahu kuwi. Ya mate sing hal sing paling Medeni. Oh. medeni dan kelingan tekan saiki lho. Iki kebayang-bayang ngono. Bayang-bayang dadi mbiyene nek cah cilik mbiyen anggere pendak minggu do kangenan mlaku-mlaku. Iya. Ngono. Mbah aku nglindur kok kepiye tak kira kuwi ya jam 5. Aku ngadangnya pinggir dalan, ngadang kanca-kanca kuwi lho, kan biasane do kangenan pinggir dalan to. Jam 5 isuk berarti. Nang bulan desa, ngerti kuwi jam 5 esuk. Nah, Jebule jam setengah loro isian, setengah loro bengi. padang bulan bos. Ya ora, ya wis peteng, iso Jadi peteng. tahanane petang ngene iki, Mbak. Nek setengah 5 ya iso peteng to ya. Bisa. Kuwi lah aku ngenteni, aku ora pamitan wong omah barang, maton metu omah ngenteni nang dalan tapi. Lah biasane sekolah iki ana dhisik mbah-mbah tuwa dadi nggih nak do ngising nang kali to isian. Oh iya. Nah, kuwi tak kira kuwi ngising nang kali, tak kira simbahe kuwi ngising nang kali Oh, ya to. saben dinane kuwi mo yo. Saben dinane ngising nang kali. Lah kok lem aku ngidul aku. Kan main wetan. Lem aku ngidul aku kok marani aku kae. Lah koyo tangane ngene-ngene iki. Lah kok malah dubur iki. Wah, dubur dadi sak omah. Kok Ireng kae. urung dubur aku ora nangis aku mlayu aku. Mlayu mulu gombrong-gombrong omah. Kemudian dibukake, jebule lagi ngerti kok setengah loro jebule kagian iki. Waduh, aku kuwi sing hal sing paling tak eling-eling tekan saiki. Ngasek keweden kuwi mo. Enggak anu yo kan isih cilik to. Heeh. Wah, tetep koden tenan aku. Lho dadi dhuwur banget, dhuwur wae sih. Jaman cilik mah ra tau aku, Men. Ngomong Aku ra tau. sekitaran SD kelas Janjian bareng ra tau. sekitar kelas loro ya aku. Kelas 10 SD. Kelas loro nek kelas 3 kali aku. Bangsanan mlaku-mlaku ben nek minggu. Kuwi aku pertama kali weruh sing bangsa-bangsa sempuh ngono. Diwirui rung tau aku nek diwirui. Meng ngrasake mau ngrasake. Masake karo Oke. piye. Nek suara-suara ngono, Mbak. Suara-suara ya ra tau. Nek aku ki tau apa ya? Anu, dadi zaman cilik, zaman SD yo Zaman SD iki kan biyen nek zaman SD ra sok apa ya? Jagongan kan Tetak. tetak. Oh. Nah, jagongan tetak kan biasane wis disuguhi rokok to. Oh, kayak rokok padha kuwi. Nah, biasanya nek misale ngono paling ngerokok sebatang rong batang. Terus ku njaluk meneh. Lah kuwi disinggahke, Mbak. Biyen. Rokok kanca-kanca kuwi. Singgahke to. Engko nek ngudut sesuk meneh. Oh, dadi nggo sesuk lho nek misale tuku kan mesti takoni to. Nggo sapa le? cah cilik ya. Oh, kan sing weden to. Nah, dadi isin ndelikke kuwi mau, len ndelikke nang loro omah kuwi nganu. Los kuburan, makam. Nah, makam. Sak kulon makam kuwi enek kaya drainase tertutup. Drainase itu ya kuwi aliran banyu saka dhuwur ngono. Saka dhuwur terus bari kuwi menggok ngono lewat ngisaki mau. Dari ndek nang los. Ceritane kuwi. Ane bari sekolah terus bari kuwi nah kuwi menikmati rokok sik saka ngono. Sebat saiki sebat. Sebat. Gandeng ben supaya ora ngerti kan delik iki. Jadi lah ceritane delik nang ngisor nganu kuwi mau. Drainase. Oh, drainase. Dadi rada gede nek bis ngono lho. Heeh. Kayak ngene dawa ngono bis. Nah, sebat nang kono to. Kok nang nggon bis kuwi mau
nek misale nganu kan peteng to Bang iso. Enak siluet tangan gitu. Oh. Siluet tangan. Nah, tak kira iki nek nang isor nganu kan biasanya enek onggo-onggo Oh. sak bawa-bawa itu. Heeh. Nah, tak parani lah karo kancaku. Parani. Dibulang karo kuwi kok tangan pucet tenan. Wujud tangan. Wujud tangan, Mbak. Lah terus padha bengok-bengok. Ora, awal kuwi penasaran sih ya. Heeh. Penasaran terus dari kuwi ngundang kancane iki nang dhuwur. Heeh. Jadi nang kancane sik nang dhuwur sik njogoni. Ngundang pas medun. Set, kuwi kancaku ngomong lagi melu kabeh. Wujud tangan Mbah kuwi. Kesaiki sih kelingan. Cetok tangan. Cetok. Nah terus bari kuwi bisa penasaran to didelaki pisahane. Tak baleni. Heeh, Silang nih, Mas. wis ilang. Ya padahal awan kowe ya. Awan, Mbah. Tenan. Ya tak kira-kira wong sik nang dhuwur kuwi mau. Oh, sing Tapi kan kancamu pucet, mau. tapi kan pucet. Kok kayak iki drainasenya tertutup wong dhuwur iki darat. Tertutup. Celuk kita kerdun. Nah kancaku kuwi jempling. Mergane kan ngisor kabeh posisine iki. Nek seumpama aku munggah mungkin kancaku ngirane aku. Kayak posisinya ngisor kabeh jempling kabeh terus balik lagi. Lagi do beradab. Wis kuwi pet nang tetakan barang karo tonjol rokok. Ket SMK urang rokok to. Bari kuwi lagi lulus iki rokok. Soale biyen nang gering rokok iki karingane kuwi, Mbah. Kaling kejadian. Oh, karingane kejadian kuwi. Kanca-kanca kuwi do ngono. Itu tak kasih rokok nang iki bar lalu lulus. Malah yang ngecek sing saiki nang rokok. Ini kuwi palingan. Ngeri awan-awan. Awan-awan Awan ya. Di kuwi logika kuwi kan dikira kanca-kancaku ngono. Heeh. Batin gua kok masa tekan, masa jahili ngono lho. Udah. Ah, bareng nangis kabeh lagi do nyadar. Iki bocah do nangis kabeh. Kok isih ngono Kuwi tetep ngono. Badan ayu to, penasaran. Ayu iki nek jenenge wong bocah cilik kan baleni meneh kuwi mau ora wis. Mesti sen. Kuwi sih ketok nyoto. Ala ngono kuwi ya. Percaya kena ora ya kena ning nyoto ya. Nyoto. Suara-suara ya tahu. Cilian ora tau soalnya ngono-ngono. Tapi nek pengalaman dilare sak nggon, tapi aku pas ora ning nggon kuwi ngono. Tapi sih sak omah ngono. Kuwi posisine mbiyen ning ngene mbok deku sing sumuran kan. Cepet. Kayak posisinya rewang seripah ketok ya. Rewang ya nggon Ketok ya. Oh, nggon ibu-ibu do mangsak-mangsak kuwi. Pas do posisine mangsak-mangsak kuwi. Kan lawang buka nggon pas kebon sing oleh wetan omahe lho. Wetan omahmu sumuran kae. Oh, ketok omahe ketok lawange kuwi buka. Dan sing ibu-ibu mau kan do ngobrol-ngobrol biasa to ngono kae. Lawang kuwi teko sing ra ono kuwi mau. Mulih ngono. Heeh. Aduh jerit-jerit to arek. Dan jempling-jempling. Wah, ya medeni Oh, kuwi. Nah, aku posisi pas running ruangan kuwi. Jempling-jempling. Gak wong akeh kuwi. Oh, kayo rewang ngono kae. Dawuh, Mbah. Dobro kabeh jarene. Si anu Bali. Waduh. Waduh, aku kuwi. Ngeri to kae. Posisinya awan mau Mbah. Bengi posisi yo paling ngarep lelekan kae, Bro. Ya medeni kuwi. Medeni nek ora langsung ngono ya. Tidak masuk di akal tapi benar terjadinya. Kono kan wis saksine akeh nek. Nah, iya. Alami akeh. Kayak ngono nek krungu cerita-cerita rak biasane sing weruh mung siji. Liyane ora weruh. Ora weruh. Ane wis weruh akeh, lho. Ya kaya tianmu rak sing weruh tangan ora mung tian tok. Biasane do weruh sing weruh siji. Liyane ora weruh.
ngono kuwi nek ngono. Bab gaib Yo njak yo cen ono. ya jan ono, mbok arep ora percaya. Memang Mungkin ora percaya ning nyatane ya ono. Ngalami ngono kuwi ya. berdampingan awake dhewe. Nek suara-suara Mbah tau Mbah. Suara-suara tahu ya lali aku. Aku nek Tapi suara. nek anu gandeng omahku cak kuburan ya. Heeh. Ngono ndi? Gawe tan omahku cak kuburan kae. Oh, ta. Wah. Dadi tahu ya ana kejadian arep ana wong mati. Heeh. Dadi posisi aku ya wis urung turu kuwi aku sing Mm-mm. ngarepan. Tutut-tututan nang ngarepan. Lu ana to bluk. Oh, iya iya iya. Nah, suarane wis ke arah kramatan kuwi, wetanku kuwi tak goleki lah nggo senter. Bengine langsung tak. Nah, posisi ana suara kuwi. Aku penasaran apa ya? Nak ambil tiba kok udu aku. Heeh. Tak goleki lah aku mlebu, tak golek tak senter ora ana apa-apa ya aku. Tak ora alet. Ora ana nek 2 jam, sekitar sak jaman. Nah, kuwi ke sono Cerita layu ngono. ana Sripak kuwi. Nah, kuwi jan nyata kuwi. Dadi piye ya? Kuwi kita kaya berkelanjutan ya lho. Setiap nggon karo ana Sripak ngono ana kejadian apa lah. Iya iya. Di sing sok ora iso turu orang. Heeh. Sampai ya aku tahu ngalami. Dadi hawane kaya beda kaya jame suwe. Oh, iya, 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 Nah, iya. kan kayak story. Oh. Story kok awane kok ngene kok jame suwe banti arep ana wong mulih kok ya. Aku keceplosan guys story ngono ki jan guys story kuwi. Nah, let 5 menit. Ono tenan, ono cerita tenan. Nah, aku udah dijapri. Mbok nek omongi ora waton, Waton, story ora waton. Padahal yo ora sengaja aku men. Mikir nyampaike hawa sing tak Oh, alami oh. ngono to. Ora ono wong mulih kok ya aku. Maksud ora ono wong mulih kan ono wong Iya, heeh. kuwi. Antuk. Kuwi yo 5 menit ya tak kayak. Ya tanda-tanda ngono kuwi kan Ngono sumpah sapa? Wah. Bar kuwi aku udah di komen. langsung tak busak itu tadi. Aku tak busa lho, udah durung ana wong akeh. Padahal aku ya ora sengaja iki jane. Mung sekedar kayak story. Kan sing tak alami ini ya pernah tak alami, Mbak. Kaya nggonku ya mburi omahku yang ngerti, Mbak. Hmm. Kuburan jadi jarak kamarku nang kuburan iki paling gur. Jadi omahku paling pojok. Apa? Kamarku paling pojok lor kulon. Heeh. Nah, kuwi bisa dibilang yo depan yo jaraknya rada 19 nih. Terus dari kuburannya. Ya pernah krungu ngono kuwi, Mbak. Ya padha ngono Waduh, kuwi. heeh. Demak glung. Waduh. Masa terapun jeblok. Nganu tekan kene ngono. Heeh. Yo bisa ketapedip ana iso turu ya kuwi terus ngrasake wengine dawa kuwi. Oh iya. Nek berita kuwi mau. Jame suwi Jam ngono. suwi kok. Padahal lah mataku ki sayang nih kok ya ora ngantuk-ngantuk. Yang kok kayane ngrasake suwi ngono. Lah iya. Aku yang ngrasake ngono kuwi. Kuwi tau. Nek bab hawa jan nganu ya. Mbuh kuwi jan memang pertanda. Kode alam apa? iya. Soale anggon swara mau mah dadi kelingan. Tapi mbuh kuwi iki swara apa sing halal gaib udu. Heeh. Pas posisi aku ning saka kota gede. Ngidul kae sing lapangan ndi? Lapangan Karang. Lapangan Karang. Nah, kuwi lapangan Karang ngulon to. Kuwi saka lapangan ngulon kuwi numpak motor aku. Krungu wong tulung-tulung. Nek aku mandeg posisi ana wong tulung-tulung jan cetha nek wong tulung-tulung cetha. Mak aku mandeg. Aku sing ning sing aku bareng ya do biasa wae. Ana wong dodol kono ya do biasa wae. Dora krungu kuwi Oh. kaya dora krungu kuwi. Ah kuwi manjuk merinding lah dia. Oh. Bablas aku dia. Jangan butuh ya lho, ngote ora Cetha, Ora rungon-rungon. Cetha tulung-tulung. Aku mengu mandeg to aku. Toleh-toleh ngono.
Oh, ini mau dodol pinggir jalan kan Udah biasa wae. biasa ya udah ngedoli biasa ya. Ya apa ya? Ini bareng kuwi anak kejadian apa ngono ta, Mas? Ora ono tapi ya kon mau nggon swara. Oh, dadi kelingan ku, Mas. Hal aneh ngene kuwi tene iki. Nggon Prabowo ya ayo ning kene iki kadang kan yo pendak bengi kan aku sak metu to. Heeh. Jam 1 jam 2 cen rasane beda-beda lho. Kadang iki enak banget wae. Kadang iki Ora kemungsung, nyaman. ngono kae. Ning yo dilalae yo ora njuk ana kelanjutan Ya, kejadian apa. ora ada kejadian apa-apa. Ya pendak bengi kuwi. Sing beda-beda. Saiki wae beda saiki hawan. Beda. Ya mereka dengan pembahasanmu ya. Iso yo. Tapi nek lek rasane beda tenan iki, Mbak. Ket Karena- mau. Heeh. Ket mau. Aku ngrasake beda ya. Ora mboten. Ora tenan kita teko iki mau. Makanya terus jalan-jalan terus biasanya aku nang kene ra tau iso. Kita iso. Heeh to. Ngomong kae. Heeh to. Sing tak gowo tak copot kabeh to. Wah kayak kowe. Gegek kowe. Mergo kowe. Mergo kowe piye kok. Rego kowe ra pelem. Pelem. Berarti lanjut ya mah tinggal ngan merantau. Mah rapi barang doan isen. Oh iya. Nek rapi ra apa-apa nek misale sih do belum. Lah wedok wis ora iso nek wedok wis manggon wis beda. Wis tanggung kan kuwi mau to dadi. Wis lanang kene wis melu bojone. Ngono kuwi. Ini segelintir cerita hal-hal Oh, gaib iya. dari kami. Ya donge Dedi mau ya sing. Dorong ngejak bahas warna-warna malah. Ya apa sesuk diundang. Sebagai salah satu pakar apa nek kayak. Ayo sale yo ngono ya. Melek ya nggon bab Soal bab kejawen iki bab melek. kejawen. Dia sekarang sudah mulai banyak membaca. Bacanya Sudah suka membaca. baca situasi pun baca. Yo macam-macam baca situasi, baca buku. Oh toh. Kuwi Apik iki ya. ngrene kuwi wis jam setengah 11 apa ya? Lagi rene. Lagi ini. Kok ngono wengi banget iki. Lah ya kuwi mau kok. Terus ngejaknya podcast ngono kuwi. Ayo ngejak ngobrol ku mau. Oh. Ini ngomongke sing bab ya mau sing klenik lah, gaib, kejawen dan lain-lainnya. Sebagainya. Lah kok ora ngabari ket mawon ana teman. Kayak kowe dikabari ket mawon bah ning ra omong. Lah kowe asik dong. Oh lah, kurang ajar ya. Nah, ini tang ini ya ora ketemu ya. Angel. Iso ya. Aku wis sing penting ijine cetha. Jenenge cetok. Real iki anak undangan ngono ya. Tak delokke WA-ne lho, WA-ne. Oh iki wingi tak delokke WA-ne. Besok tim model undangan nih. Heeh. Pahit ra ngabari ya. Buldani le ngabari ket mawon lah. Ini Ket dikenal. mau ket mau ki ora ngomongke nek Deni ra iso. Dadi kan sak urung aku teko iki wong kan Ora ngomongke. Ya kurang ajar to. trembel ae yo. Gue Disengaja berarti kuwi mau. ora sido. Eman-eman. Ayo momene ketemu ade saiki langka. Terutama kalian-kalian lah. Aku ngono anggere ra kerja ngono di WA. Oke.
Kayak iki mau ya. Kayak iki mau balik Kirimi foto langsung. Oh, tapi tapi OTW rasa piye-piye. Ngendi ngomong gitu kok. Ket wingi kok aku lek ngabari. Nah, kan kowe mau aku nggak? ngirimi foto mau. Oh. Langsung OTW, Mbah. Oh, kowe sing ngirim. Heeh. Mbaya ngabari Bayu kamu ya. Baik siapa yo? Oh nyusul. Coba jam 12. Nah, iya. Nah, kuwi apa nyambung mong lemar sandiwaranan iki piye? Heeh. Sing ki lho programe Dharma Taruna tahunan. Heeh. Lah kan sesuk nang nggonmu to Jatah Triharjo to. Heeh, Jatah Triharjo. Lah kuwi arep piye to, Jan? Sing Lah mana konsep sekolah ini piye? Tak. Angel. Konsep sekolah ini piye? Mas Sandiwara apa Toprak apa Jadilan? lah kuwi mana nggonmu ki arep ketoprak apa arep sandiwara. Nah, aku iki ya sempet wis omongan karo kanca-kanca ya. Wah, ibadah iki mesti. Dancuk, dancuk. Buntut. Angel. Wingi Bayu. Bayu buat-buat nang ngene. Bunten ya. Aku ini sempet ngobrol karo kanca-kanca nek misale nganu gayeng nek ketoprakan nih. Kayak ketoprak. Oh, ya mergane iso diomong nek ngono kuwi urung mambu sing nganu ta. Urung mambu sing sandiwara. Jadi kan prosesnya kaya misalkan pementasan kepiye, proses latihan kepiye ini kan sementara iki urung pernah mambu kuwi. Urung pernah ngerti ngono lho. Nek kaya mbiyen teater, drama karo ketoprak kan wis pernah ngalami ya. Iya. Nah, dan memang hasil sekolah kabeh kuwi sing iso dibilang berhasil ya. Berhasil sing tanpa diduga iso ditonton wong akeh kuwi mau nah kuwi ketoprak. Nah, kanca-kanca wingi tak jak misale sandiwaranan. Nah, wingi ketoprak dhewe berhasil ya. Terus berarti udah pengen ketoprak. Ya pingine, tapi nek misale saka aku dhewe ya. Entak beriwi lho. Oh. Ini medak nang ngene saiki. Mentok goib. Medak kok. Nah, aku pengine malah sandiwara. Nah, aku dhewe lho, cuman sesuk tetep tak diskusikan meneh lanjutane. Mergane nek seumpama ketoprak meneh, aku wediku sesuk adik-adikku sak bare. Ya adik-adikku sing sak teruse ngono lho. Nang kene wis tertanam intine nek ada pentas kudu ketoprak. Wediku ngono. Awang-awangan. Awang-awangan, heeh. Karena memang nek misalnya ketoprak ya mau kowe luwih ngerti lah. Ya membutuhkan Effort sing luwih. Pertama saka mungkin dana ngumpulke tenaga waktu dan SDM lain-lain. Heeh, terus bari kuwi engko mendekati pentas yo golek propertine, golek iringane, golek terus bari kuwi yo nyepake panggung sing kudu ngadeg kaya ngono kae bentuke. Nah, kuwi lho. Nah, nek seumpama sandiwara kan luwih luwes. Nah iya, Luwih luwes. Luwih luwes. Dan nek pengen kuwi sandiwara kuwi ben supayane sesuk kuwi adik-adik kuwi do ya apa ya terpapar ngene. Terpapar bahwasane nek misalnya pengen berkarya, pengen nguri-uri seni pertunjukan, kuwi ora kudu ketoprak. tidak harus membutuhkan dana yang banyak. SDM yang banyak dan lain sebagainya kuwi. Bahwasanya wujud kaya ngene iki kuwi iso. Iso. Garek golek ngemas kepiye. Nang kono misale arep sik ditonjolkan ngono apa kan iso. Nah kuwi lho, pengen kuwi. Yo kan tau bahas iki wae, tau bahas karo bocah-bocah nggonmu. Ya tapi kan njaluke saka Dharma Taruna. Heeh. Yo Dharma Taruna sing dibahas KKB iki. Ya. Nah, iki cara dene cabange KKB Muda Panda. Nah, kan nek iso sing main busuk pementasan apa akhirnya yo Iya. arep apa arep sandiwara. Nah, saya pemainnya ya tetep njemput wong nggonmu. Lah iya. Aku wis ngomong karo cah-cah. Sesuk
njaluk tulung di apa ya diwara-wara nang ngene bocah-bocah sing seneng sing minat sesuk nek misale nganu dijak nang proyek iki pementasan iki mau. Nah kan kembali ke tujuannya awake dhewe to, tujuannya awake dhewe kan mencari regenerasi. Walaupun ada sing enom ning kan setidaknya menyepakkan Ben supaya nek GP ora ado, Mbak. Heeh. GP. Soale nek GP ado ya kowe pernah ngalami ta sing ngene kepiye ya to. GP ado iki koyo ngono kuwi. Dadi nek sumpama GP ora terlalu ado iki kan semua ning improve apa pendapat-pendapat ngono iki kan ora canggung. iya ora pakai woh lah. Iya. Heeh. Men ngono kuwi dadi anu apa jenenge wonggonmu kudu ana sing ikut serta pentas. Dan aku wis sempet sounding masalah kuwi ta masalah sesuk bakal enek pementasan. Beberapa sing daftar. Nah, Pesan sing minat. Nah kuwi. Ya, kuwi. Kuwi sing marai apa ya tambah semangat neh tambah seneng neh. Nah kuwi. Karo kuwi mau tambah ngerti kuwi mau asine kaya ketoprak teater kurang iya asine padha wae. Padha wae. Ya mungkin ning nggon effort mau sing bedake Iya. pertimbangane ning nggon asine nek keluarane kan gandeng ya teater ya mungkin nek arep ngusung teater ya teater basa Jawa. iya Sandiwara ya sandiwara basa basa Jawa. Jawa. Ketoprak pun ya tetep otomatis basa Basa Jawa. Jawa. Nah, asine kan padha wae iki, arep formate apa wae sing penting asine yo nek arep ngomongke adoh iki yo sosialisasi basa Jawa ngono. Meng nganggo mediane ngono kuwi mau ana pertunjukan kuwi mau. Yo kuwi mau balik meneh ning PR. Salah siji carane rak yo ngene iki to. Nyerake apa ki mau sing dadi tujuane awake dhewe. Yo nguri-uri keseniane dhewe tapi juga nguri-uri kabudayane dhewe kaya basa ki. Basane dhewe. Nah, wingi omongan karo Den iki kan sesuk kuwi kemungkinan festivale ning bulan Agustus. Agustus iki. Heeh. Maju to berarti? Apa ya? Maju sing wingi September apa ya? Kuwi kok men kuwi. Karo sesuk kuwi wis ora ono festival teater ora ono, festival karawitan ora ono, sendratari ora ono. Jadi mung toprak tok. Toprak tok. Nah, karo formate wingi arep ya isih wacana ning mbuh sidane kepiye. Dadi model apa jenenge gabungan ngono. Kering, perkering. Oh, perkering ya. Sing kulon, tengah, wetan. Ngono kuwi nggo. Soale yo saiki apa efisiensi Iya. anggaran ngono. Jadi ora 17 grup. Nek sida, soalnya isih dadi Isih digodhog barisan, nek dadi. Dadi wis ra ono yo wis ra double-double sih, Cuk. Wis ra double-double wis. Fokus. Ya, piye ya? Ya nek menurutku kabeh kapanane padha rene dhewe. Ah iya. Ya sing dadi ujung tombak ki Heeh. meng kuwi wae. Oh, wong-wongane iki mau ya. Ngomongane lho. Iya. Hitungane ngene dhewe iki ya bisa dikatakan selangkah lebih maju lah. Ono apa pentas di luar Iya. ono Danais dan segala macamnya. Sing liya-liyane mungkin yo ora ngerti sih nganune, tapi sing ketoke mote tetep krentek untuk ono iki ngene dhewe luwih anu sih, luwih Iya. concern ning kono. Tapi saka kuwi nek sumpama sesuk bener ya dadi pirang kering kuwi mau. Mbah dipecah piro? Nah, kuwi asline apa ya? Nah, dhewe ya kudu siap ke depan itu, Mbak. Dalam artian nek kuwi bermasalah nguri-nguri seni sing saka Danais ya wis dipangkas nang kuwi mau.
Ya Mas, enak pengurangan yo. Heeh. Heeh. Padahal kan nek umpama festival ki salah satu apa ya tujuannya dhewe atau salah satu momen Heeh. dinggo ben supaya iki iso tetep mlaku nguri-nguri. Iya. Nah, nek kuwi umpama kuwi sesuk kepecah kan berarti otomatis kepecah wonge mungkin berapa sih iso metu. Dan ya kuwi mau kedepane kan dhewe kudu mempersiapkan nek ora ana dana kuwi dhewe kudu tetep iso mlaku. Lah Nah, nek event kuwi dhewe kudu iso mlaku. Oh iya. Kudu di apa ya kedepannya kudu dipersiapin bareng-bareng. Ya kan sebenarnya itu sudah kita jalankan dari tahun 2019 dengan adanya pentas rutinan sing tempatnya berpindah-pindah Dari setiap kelurahan. kelurahan. Kan Wijirejo Wis. wis, Catur wis, Triharjo Urung. sesuk. Heeh. Mungkin ancuk Bali saka Gilangarjo meneh. Kan entah itu dananya dari mana, Yang penting Ya, yang penting sing penting kudu ono. kudu ono. Kudu ono. Entah bentuk pertunjukannya seperti apa. Sing penting kudu ngetokke. Oh ya, iki mau kae sing dibahas dhewe mau sandiwara bahasa Jawa. Heeh. Nek ade duwe dana luwih yo iso ketoprakan sing kaya tahun 2019 Nah, kuwi kaya sing 2000 pira nang Catur wingi. 2021. Nah, kuwi Selikur apa likur? nek awake dhewe mung duwe dana sing luwih mbuh piye carane oleh golek entah awake dhewe arep gawe kaos padha nangan wae. 23 kan. Ora. 23 ya. 23, Bro. Likur awal berarti. Catur iki. Awal. Wong 2021 iki kopi tok yo. Heeh. Oh iya nih. Kopi tok iki ngawur. Kopi tak dhewe nganu. Banter-bantere kuwi selikur kuwi. Kopi iki. Galak-galake kuwi. Lah iya. Kopi tak dhewe ya kuwi apa ya? Sing ketiban ondo karo anu kuwi apa ya? Dibanding dulu likur. Likur Bang wi. Mergo kowe sik endi? Sik mergo kowe. Nah, kita ada gawe mergo kowe kuwi. Oh iya. Kopi iki Heeh. tidak ada pementasan. Apa jenenge? Nak ngubengi apa jenenge? Roadshow. Sama Rajo. Roadshow. Margo kowe. Berarti Banondo ya ganti 2 tahun lho berarti. Tahun likur berarti kan. Ning ketiban ondo iki diprogram awake dhewe kita ya. Oh, itu program gembel. Heeh. Cuman kan ada melu terlibat. Heeh. Festival malah blas 2 tahun ini lho, Mbak. Mosok. Tenan, festival itu blas 2 tahun itu. Oh lah kowe iki dijak ra iso kok ya sing wingi wektumu kok ya. Wektuku. Itu kok terus dasare kae sing nyambi anu kae to. Ya sebenarnya kuwi dadi PR awake dhewe juga sih nak festival sing wingi. Dadi sing wingi awake dhewe wis ngurusi sing melu main lho. Aku lho karepku iki yo. Yo piye yo gandeng golek wong yo Angel. Ya makanya ya pengalaman-pengalaman ngono kuwi dienggo pembelajaran. Ya mungkin ada besok nyaring atau pada sosialisasi luwih mampang meneh. Makanya kan mungkin lho, Mbak. Mungkin nang njaba kono. Maksudnya ya isin nang Pandak iki. Enak sik wong minat ning ngarang di channel. Bisa. Dikenalan. Hmm. Kayak aku pas dek aku mlebu kene iki yo. Aku wis nganu sih. Aku wis ketopaan sih, Mbak. Ning aku kan orang ngerti nek Pandak iki nek FKKB. Oh. lucu ceritanya lucu. Pandak nek FKKB iki aku ora ngerti. Kelangget ping pindho. 2 kali festival aku Kelangget iki. Ning angkatan aku wis kenal Sela karo Buddha. Oh. Ya dhewe wis melu lah ya. Wis melu kabeh. Wis melu kabeh loro kuwi. Aku yo kok kerep intine kerep ngadakke pementasan lah nang omah nang desa iki. Ning aku ora ngerti nek sebulan Pandake nek FKKB. Dan biyen waktu nek ora salah 2000 apa ya? 20 awal sadurunge Covid mlebu. Nah, kuwi iki mungkin tak badeni ya aku tau cerita karo ngono dek. Dadi waktu kae aku apa nang kecamatan legalisir zaman semono sih nang kecamatan legalisir tak nggo golek gawean kene. Nah, kuwi nah nggonku kan sak 2019 nek ora salah kuwi pentas nang kelurahan desa rintisan budaya. Oh nang Rintiharjo. Triharjo, heeh.
Nah kuwi sadurunge tak pentaske nang kelurahan Triharjo kuwi pentaske nang desa. Nah, jenenge pemuda kan ya ngundang tokoh-tokoh Iya. nek lurah dan lain sebagainya kuwi. Nah, seneng iki karo pementasan nang desa. Sesuk mbok nganu nang endi? Intine nang kelurahan. Pentas nang kelurahan. Oke, wis bar pentas. Ini intinya nang ngono bar pentas nang kelurahan. Yo tak tarik ke belakang meneh. Kuwi mbiyen ya pernah ngalami ditarik nang kelurahan neh kuwi lho. Heeh. Sadurunge sekitar 2000 paling 15-16an lah ya. Pernah pentas nang kelurahan. Terus bare kuwi meneh pentas nang kelurahan to. Nah nang ngono kuwi bare kuwi nang kelurahan kuwi malah otomatis ngundang wong kecamatan bareng. Iya, heeh. Nah nang kono nah pas bar pentas kuwi mungkin ganti pirang sasi ngono ya. Aku ngleglisir kuwi omong nang kono enek sik omong nang pelayanan iki. Mas kowe sik dadi kae to. Heeh. Nah nang kelurahan kuwi ceritanya aku rak dagelan. Heeh. Oh Pak, ngene. Lah kok rame lungan sik pandak. Pandakane opo nang kuwi. Pandaknya FKKB. Lah FKKB iki opo? Ono ya Mas jalakan iki ono. Apa jalakan? Triharjo iki ono. Ya termasuk Sela, Liwi. Heeh. Riki. Oh Mbak Riki ya kuwi terus ngomong kuwi. Mbak Cila iki aku ora ngerti. Langsung WA Sela. Misal, ini ana ketoprak lho. Wah, ati enek ketoprak ning aku wingi lali ra ngabari kowe. Jancuk iki. Terus dari kuwi sadurunge kuwi meneh iki aku ya sama karo Huda. Huda kan kanca STM ku ya sak kelas. Wong teateran nek ra salah nang ngisi iki. Oh. Nek sepatu boot dadi tukang nek ra salah ngono. Sekali rame lu aku. Nah kuwi Hud mbok enek ngono ki omong nganu aku. Aku tak melu nek oleh ngono to. Ya sesuk. Wis masa tekan corona kae, Mbak. Heeh. Corona iki ra nang info-info apa blas iki. Ngabari pas workshop kae. Wah, Sing minat rawe ngono. Ayo pas kae ya intine awakku ya lagi selo nang enek titik buntu to. Heeh. Ya arep jane pentas iki model kepiye to? Maksudnya nek nang jobo-jobo kono iki kepiye to? Titik buntu kuwi mau ya wis gabung kuwi lagi ya. Angkat sadurunge wis nglakoni pentas-pentas kuwi mau ya nang desa. Biasanya apa pentasnya apa biasa? Drama. Nah, kan ngerti kuwi mek drama kuwi mau karo ketoprak kuwi. Nek kowe ngerti ketoprak iki ya. Lakone iki kamandaka. Heeh. Sistem kumbian, aku ora ngerti carane gawe naskah sih bener kepiye. Ora ngerti carane nderek kanca-kanca ben supaya bener kepiye. Aku nekani wong sing nek wong nggonku, bapakne pesek. Heeh, Pak Nendisa. Bapakne pesek ya. Lek aku meh gawe ketoprak iki. Lakone apa? Oh, kamandaka adu jago wae. Mergane aku tau ndelok nggonku tau ngundang RRI kuwi. Tau diundang ke RRI mbiyen lho. Gue sih main bocah-bocah ngene dhewe. Yo. HP tak rekam. Ono tak kon cerita. Tak petani dhewe to nang omah. Ayo. Wong ngene iki yo carane yo. Dadi iki. Dadi kanca-kanca tak lumpuki kabeh. Tak lumpuki kabeh. Nang kono latihan iki. Kok kaya rasik tak karepe ngono. Kudu kaya sing tak karepe ngono lho. Tak undang lah bapakne pasek. Wah, ora ngono kuwi. Baleni meneh aku gawe naskah ketawa. Dadi nang ngono wis lek saiki dialoge piye kan nek wong biyen apa jenenge? Improve ki apa? Nek ngarani apa ya? Bos. Wasit. Ming wase dadi Benang merah. benang merah ya ngono kuwi to. Kan wong mikir nek aku benang merah. Lah nang ngono ya mikir tak tulis apa sing diomongke kono to. Nek jebul kan ngono isih dawa. Iya. Wis ngundang bapakne pasek kuwi mau. Wis misalkan ya iki kudune ngomong apa to? Terus lek jawab piye to? Kan aku ora iso basane. Iya. Lho, do karo do ya ra iso. Rikane. Nah, nang ngono didadakke kuwi mau. Wis langsung tak tunjuk peran-perane kuwi mau tulisen dhewe.
karo aku bari iki kabeh kumut tak lombok lah tak tulis apa meneh. Baleni. Heeh. Jadi prosesnya kuwi bisa dibilang biyen 3 sasi luwih. Kuwi proses ku ngene anu, kuwi mek gur kamandaka dijago. Ya lah aku mumpung-mumpung karo kancaku pemudanya. Nah kuwi terus bare kuwi Iringannya apa iringannya? Musiknya? sing kuwi po. Hah? Musiknya yang mek gur trotong nggon anu YouTube, download MP3. Oh. Jadi ora ono iringan sik warna-warna macam-macam ono kae ora. Mek gur aku cara dene bijake nang ngene bapak sampai saya ngomong iki piye lek ngono. Golek liyane. Dadi aku yo jutek nang ngono. Apa sing cocok ngono. Oh. Golek liyane wis ngumpuk kabeh. Wis dienggo latihan. Ya masuk ya. So, 3 sasi. Konsultasi iso luwih keceko aku le konsultasi kuwi mau. Di konsultasi ki ada nglumpuke bocah. dadi mlebu kabeh pandak iki tahun piro? Workshop nang Jirjo kalingan aku cek dhewe. Ya hitungane bareng karo aku. Ora mungkin kok. Takon kene, Ini kan wis menjelajah dunia. jajah dunia wudelmu. Lah iki piye to? Aku ketoprakan pisanan Karang Taruna ya. Karang Taruna Gindangharjo. Heeh. Lakon Roro Hoji. Roh iya, heeh. Kuwi dhisik aku pisanan ngentoprak ya cilaka aku. Pisanan ngentoprak dikai peran si Rol. Oh, sapa jenenge lali aku. Tijane ngerat. Nah, lah kan dejane ngerat. Rung tau-tau nek gandrung kon gandrung. Kuwi gandrung karo iyo. Kene iki disering dadi karo iyo. Ah. Ya, sing ra sida kuwi. Kok sing itu? Oh, tuh. Enak meneh berarti. Guru duri aku. Oh, tuh kowe. Yo. Ora. Bro. Iya. Wih. Langsung kon gandrung. Heeh. Dilalah ya rasaku kita bener iki lek gandrung aku gitu. Oh, wis pede ngono kae yo. Ya kita aku ora kleru ngono gitu. Oh. Mbok beli rombo aku ora ngerti karena kesanan gandrung kok. Heeh. Ayo kuwi aku pisanan ngetoprak kuwi terus bar kuwi sing nang Wijirejo. Oh, sing Permono Kembar. Permono Kembar. Kuwi lakon meneh. Dadi lakon meneh kuwi Permono Kembar Rio aku karo Rio Pandak sing dadi Permono Kembar. Kuwi aku urung mlebu KB. Malah orang mlebu. Urung mlebu. Burung kuwi pecahe. Heeh, kuwi aku. Pecahe FKKB Pandak kuwi sing nom. Aku urung mlebu KB kuwi nang kono oleh peranan gandrung meneh. Ning gandrungane berasa. Dhisik tak Oh, iya. gandrung lili kae. Kaya memper. Wah, aku cetoblero aku. Cetoblero. Cetoblero. Ora fokus. Ora fokus. Wah, aku gandrung metu pitike aku ngono. Suaraku aduh aku. Wah, guyu-guyu piye lah. Wah, ngono. Ayo mah dadi guyune sing do ndelok kuwi ya. Dadi gere sing do ndelok. Dadi isine sik nganu ya sik gandrung ya. Lah aku wis bar kuwi aku urung mlebu Pangge Pandak. Aku mah nunjuk Covid tok ya. Heeh. Kan Covid. 19 nunjuk Covid. Heeh, bar kuwi terus langsung dijak nang Pangge Bantul. Oh. Kuwi. Malah ditarik ndono aku nang. Aku nang Pangge Bantul pertama lakon Rebon Ayu Rebon kuwi. Sing tak critake nang apalmu. Lakone Lampor dhisik. Pertama aku kuwi. Sing gawa sapa Deni wae dhisik. Oh karo Deni. Sing gawa Deni kuwi Pangge Bantul lah. Bar wis mlebu Pangge Bantul kuwi. Adi mlebu nang kabeh Pandak. Oh. Dadi aku anyar aku nang Pangge Pandak iki anyar. Yo, aku anyar meneh. Anyar meneh. Nah, Ya kuwi. Awal-awal Dharma Taruna yo Permono Kembar kuwi. Permono Kembar kuwi. 2019 kuwi. 2019 Ono geger geden kuwi mau wis jam nom-nom wis saiki anu wae gawe dhewe. ya Dewi. Soale mbiyen yo lagi menggebu-menggebune, lagi Ya, seneng-senenge. jadi langsung seumpama lagi seneng-seneng langsung diwadahi langsung dirangkul. Iya, ngono. heeh. Yo ngono BKKF kae. Seneng BKKF. Bebarengan kekancan Kang Paidah kuwi. Kang Paidah.
Asline biar jeneng BKKF ku urung ono kepanjangane ngono kuwi. Mundur wale Neng walikane. walikane. Apik. Nah, iku Kuwi dijenengi karo Deni Dharma Taruna. Dharma Taruna kuwi. Dharma Taruna tinggo nang anu kae ya. Lah nang Wijrejo kuwi ta Dharma Taruna iki. Tinggone di Dharma Taruna. Oh, wis Dharma Taruna. Wis Dharma Taruna. Yo mau Sewon kae Siwon di sing nene Freddy pentas apa nang Doprak. Ora melu. ora melu ya aku. Masa to? Ora melu aku nang Siwon kok. Oh, sadurunge Karang Taruna. Oh, kayak pas lahiran anakku kok. Nah iya ya, aku pertama hari jadi Langharjo ta ini. Kuwi bar kuwi. Terus aku jarang tadi sing berperan sing kebanyakan dialog ngono jarang. Aku malah terus milih sing nang laga, Oh, perangan ya. perangan barang ngono kuwi. Iya. Kalau yang biyen ra digarap ya perangan iki. Maksudnya ra digarap? Yo, Saisane. ora terkonsep. Lek Oh. gelut ya bareng ngantil yo nendang. Oh, Wis intine kuwi. ngono-ngono kuwi. Ora terkonsep. Dadi meh padha aku kuwi, Mbah. Dadi aku mbiyen enek ya pas kare dhewe pentas takon anu kuwi lho. Heeh. Tak tekokake pesilat nek kowe ngerti. Orang pesilat tadi. Wis kowe pasang ge nganu piye kowe ge anu bocahku dikandani. Dadi nang ngono kuwi bener-bener kaya nek misale wong silat ngono kae lho. Heeh. Piye carane kowe sing nang kono perangan piye diajari nang kono. Nganu ngundang dilalah sak desa nang sing iso sing melu Pagar Musa ta. Heeh. Nah, kuwi tak kon ngajari kuwi. Jadi wong loro iki do perangan ono kae diajari kuwi. Pokoke sik ketok apik ngono kuwi. Heeh. Kok didelok iki wangun. Ya nek karepe mbiyen iki nganggo toyak ngono ta. Waduh, nganggo toyak yo mulai belajar ngono ta, Mbah. Ya iya nang ya suwe. Rasa nganggo toyak wae. Nah, aku kuwi Ngapa? melu toprak pertama. Pagi pertama kuwi melu. Wis apa? Oh, dialognya wis kuat banget, tambah perang karo Deni mbiyen. Heeh. Kanggo toyak kuwi. Oblang cah loro. Momen mubeng sik lho, mubeng sik. Heeh. Mubeng sik pirang apa ngono kuwi. Pirang gedripan apa pirang pasang lho, pirang pasang gelutan ngono kuwi. Lagi teko si sapa Eko ngendi gunting kae. Heeh. Misah. Au mubeng iki oblang cah loro. Wah, opo iki? Dene yo oh. Wis mung tak-tak apa dilele yo apa toyake ucul kabeh. Yo mung ruket-ruketan nang cah loro. Kok golek amane. Lah cah loro ngobleng kabeh. Ning ngeblangi rasa dihindari, Mbah. Nah Rasa dihindari. Lah sing muring-muring si Eko kuwi. Iku 16 kuwi. Wandang do ruket-ruketan kuwi.